Nah, ya. Iya. Karo bapak. Katanya kamu lagi fokus itu ya kuliah ya? Iya, mau melanjutkan S2. Ya, minta doanya ya. Ya. Di dalam sujudku selalu kamu yang aku doakan. Bok. Ala dipaksa nggih. Oh ya. Gak di sini gak ada paksaan kok. Suka sama suka kok. Udah, Pak. Ya. Siap-siap kok Ardi. Kan tak duit ambek kamu ae. Kok karo Ardi aja Kan karo aku. sama-sama masih kecilnya. Ardi wis cilik kae. Kok karo Ardi aja karo aku. Nggih. Ya iki selendang biru sik ya. Selendang biru. Ini dawuh saking Bapak Budiono. Nggih. Derek monitor Mas Kangko saking Tulus Cikarang baru nyuwun sambung manci dalu nggih kula aturaken sampun transfer 150.000. Nah. Ya. Yo coba kaya apa selendang? Kuwi nanu kok wi. Ya kaya ajar kendel cah. Anu sapa jenenge Cak? Iki kekno niki Saindri iki amanah dari Mbak utawa Bulis Maksum yang ada di Den Haag Belanda. Oh, Bulis. Sing 500 kon ngewehne Niken Salindri, sing 500 kon ngewehne Ardi mau wis tak wehne. Oh, nggih. Sing nembe ulang tahun mugi panjang yuswa Ibu Lis. Nah, ki amanah saking Bulis. Saka Denmark. Ya, ndang omong-omongan sik cah loro. Kuwi khusus kanggo sliramu. Ini buat aku. Buat kamu Mas Ardi sudah tadi Mas Ardi 500.000 sudah. Kok ndak kamu titipkan aku toh? Dititip ke Pak Kangko tadi. Loh, jare wis dikene kamu ae. Ya tadi kamu belum dateng kok. Katane uangmu kan juga uangku toh. Calone. Uangmu juga uangku ya. Sekian lama tidak bertemu di pagelaran. Sekian lama kita tidak bertemu. Apakah kamu kangen denganku? Iya no. Wah, ini disen iso gulung kuming iki mangane karpet. Anu ijol mix sik, ngomong amur acetono kene. Sing ban Iki suarane kok. Heeh, ya ora wis ban. Iki sapa tak kijane? Aku to. Kerusu ya. Aku adine Ardi. Ora mungkin, Mas ganteng kok adine kaya Wah, sombenan gede yo ngene iki santai wae ya. iki berarti je masa pertumbuhan Masa iki. pertumbuhan gede ku yo sing ngene iki. Iya. Madhepmu rono, rasa madhep neng aku. Ya. Nah. Ya. Biar duet apa iki lagu Mau nyanyi apa? lagu apa? Lagu apa? Nah, ya. Iya. Karo bapak. Katanya kamu lagi fokus itu ya kuliah ya? Iya, mau melanjutkan S2. Ya, minta doanya ya. Ya. Di dalam sujudku selalu kamu yang aku doakan. Gogrok di Ardi. Ya. Apa lagunya? Atas rekomendasi Pak Kangko disuruh apa? Apa Pak? Anu, sumbang apa sih? Sih. Apa? Lere-lere sumbang sih Mas. Oh iya. Apa jenenge kae lali? Pujaning sih. Emang kamu sudah bisa lagu itu? Loh, aku iki tak rewangi ngapal ki. Wah. Mok rewangi ngapane demi sapa? Di. Demi duet kali Mbak Niken. Wah, ya. Kok mbak toh? Ini tak jeni ini. Nggih. Ya. Ya, lagune pujaning sih. Nggih. Coba diaturke ya lagune. Iki untuk salam saka ibumu, Nduk, Ken. Sinten? Ya ibumu toh sing lairke awakmu toh iki lho ya karo Pak Kangko. Mama Wiwin. Mama Wiwin. Napa, Pak? Ya iki. Masa WA? Lah niki WA-ne. Ha iki WA. Pak, WA apa, Pak? Salam kanggo anak wedok Niken Salindri Pak Kangko. Semoga sehat selalu dan selalu sehat walafiat untuk menembus batas dan melestarikan budaya. Amin. Lah karo Mas Ardi ora salam ke to, Mah? Iya aja kesel-kesel Nduk Ken kok bar iki awakmu kon leren sik kok ganti sinden liyane. Nggih, Pak. Mergo bacutan terus awakmu ora tau leren. Nggih, mengke gara-garane halus-halusan ya, Pak. Halus-halusan gara-gara. Ya. Yo coba hujaning sih. Yo, kayak apa? Musiknya coba karo gamelan ya. Nggih. Sugeng midhangetaken manu Mbak Wiwin, mamae Niken Salindri. Ya, sehat selalu semua. Nadane, Pak, nadane, Pak. Nadane yo coba nadane. Ya digambyang. No. Oh iya. Karawana tamanda raka
cemengkling suarane, heeh. Ya. Dandi Donga, Pak. Namung donga. Nggih. Pun mengke urusane wingking. Sampun, Pak. Enggak Pak Dalang mboten dangu-dangu, lesung jumanglung pur. Matur sembah nuwun. Oh, nggih, siap, siap. Nggih. Ojo lamis. Sarang-sarang nggih, Pak. Mbok pilih kersa jumleng Pak, monggo Pak. Kersane di syuting soalnya di live streaming niki. Nggih, Nah, ojo All lamis. artis, all artis. Ya, semua, ayo kanca-kanca. Ayo. nggih. Heeh, ngadeg nang kene wae. Ngewangi genduk niken Salindri. Nah, Ya iso nyambut gawe terus kuwi. ya, heeh, ya. Ojo lamis. Ojo Nah, lamis. Garape napa? Dangdut napa langgam? Garap napa Romo? Dangdut mawon. Dangdut. Oh nggih. Ya. Jadi ojo lali janjine karo ojo lamis. Oh, ojo lamis. Nggih. Monggo panitia Durpres terakhir. Terakhir. Nah. Mbak Niken. Oh, nggih, Pak. Nah, sing macaake Niken. 00342 342 monggo 0000342 Hangus, Pak. 0000432 monggo 0000342 0000342 54321 hangus, Pak. Pak Manto ngambil lah, Pak Manto iki lah. Ah, sing duwe jaran nih. Nek latihan jarane Pak Manto gratis ya. Nggih. Kowe numpak jaran piye? Nggih. 0010331 Ada, Pak. Lolon nduk, lolon. 0010331 Wah, dicocoke sik, Mbak. Hangus, Kak Pak. Rugi Pak Banser nunggoni hajate Pak Budi. Ngene, Nduk. Cocoke sik. Nggih, sami, pun. Monggo mriki dipoto Mbak Niken ya ndampingi aku gen ketularan. Loh, hadiah Ngene, kula to, Pak. Ya, iki kene iki. Aku kon foto. Ngene. Nah. Iki Mbak Niken. Jangan begini. Nah, Mas Uncek numpak gini, dhuwur iki. Nah, numpak. Ya betul. Dijagrake. Ini selamat kalih pasien. Pak Priyo. Daleme? Repet alhamdulillah. Monggo mriki jenengan. Ya, biar kenang-kenangan. Ya, ini. Coba Pak Niken. Nah, kita foto semua. Nah, Pak Cakro, nah. Ini lihat. Bapak, Oi. tancep kayan, Pak. Oke, siap. Nggih. Ini patut di mana? Jih matur suwun saderengipun sekula saking panitia hamba bilih anggen kula mratitesaken acara kathah anggen kula matur kathah atur kula ingkang lantur tata ingkang kirang trapsila saha basa ingkang boten krama kula tansah mawantu-wantu agenging pangapunten. Saking kula cekap wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula wangsulaken dumateng Kidalang. Sumangga. Nggih, umbul. Gosek gong. Nah, Ndoro Permadi sik, kae disowani awake dhewe. Mbak
Mbak Rini, Mbak Mojokerto, terima kasih atensinya, juga dukungannya untuk Bejo Laras Indonesia, juga Mbak Niken Salindri. Mulat mara sang Arjuna esmunira kamanungsan kawersan tingkahing mungsuh heram padha kadang Kakang Semar Badranaya. Kula Gus. Kabar ingkang sumebar ana ing kiblat 45 pancur ngandharake kelambun to jroning wana utawa alas wulusan. Ana bigal ingkang jenengi Bigal Narayana. Inggih gawe goreh gawe rungeh sagunging para kawula ingkang lumaksana nrabas wana wulusan. Dina samangka sang pamadya saseng Permadi duwene kewajiban ngendhake pakartining Bigal Narayana ingkang gegerke jagat. Monggo kula dherekaken Gus. Sikra pala kang kumingal soroting pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenani wadana remu kalingan rangan ana bocah bagus merepeki kelawan Bigal Narayana. Satriya saka ing Saptawarga Permadi ya sang pamadya kowe Bigal Narayana. Ya pancen kaya mangkono.
Kowe gelem nglareni tumindakmu kang kaya mangkono apa ora? Marga kabeh wis padha sambat saka pakartimu sing wis wani jejarah rayah marang bandane para-para ingkang lumaksana narabas ana ing wana wulusan. Aja meneh kok diapurmu. Dewa medun gawa gaman bledhek ora iso nglareni tumindakku. Mergo aku netepi dharma kamanungsan. Bebantu kelawan sama samaning urip. Gelem leren apa ora besok ora gelem saiki apa dene lakon ketandingan dening Marmadi WBK Narayana. Pas. Iya. Ya. Wah. Oh. Ya. Nyata larata saking Gudha Gurukula yen tanamutusa sangsi ing nembe iki BK Narayana entuk mungsuh sing abot adat lopiya sing wis kelakon. Mungsuh ora ana sing monggo kliya tanding lawan BK Narayana. Ning nyatane dina samangko aku entuk mungsuh sing sebabak kaya dene bocah sing klular-klulur. Midak telek wae ora pendeng paribasane si Permadi. Lah kok iso ngundurke Narayana? Woh, titenana. Nyenggol Kiai Kesawa mbledhes dadi buta unta malang mangsa ora.
Utata Gati Wisaya Indriyaksa Sara Maruta Bawana Bana Maragana Latal ayo Permadi Narayana nyinggol Kyai Kesawa meledos dadi putra unta malang mangsa ora Narayana Bathara Nger aja ngawur ora Tatkala narapa Kresna tan tulus hanyakra ring Resi Wara Jahnawi Suta Narayana kalpun nun wonten pangandikan ngadawu pukulun nggonmu krida lerenana jeneng kita bakal nguntal kelawan si Permadi kaya dene ana paribasan bacok-bacok landesan dengkul sing dibacok tugel dengkule melu pedhot pukulun leripun ngados pundi paduka ngendika ngados mekaten merga si Permadi kuwi isih waris isih sedulur tumraping Narayana tah lara-larae mengkene jeneng kita mapan utawa manggen ana ing Widara Kandang ki lugune mung dititipne ya lugune mung dititipne dening wong tuamu ya kuwi Nalendra ing Mandura Prabu Basudewa jeneng kita ki dudu putraning Sang Demang Antyagapa utawa Sagapa ing Widara Kandang ning Narayana ki putra Nalendra putra ratu saking negara Mandura Prabu Basudewa mekaten pulun ya mancen kaya mangkono kelebu kakangmu si Kakrasana lan adimu si Lara Ireng kuwi putrane Nalendra ing Mandura Prabu Basudewa. Lah bapakmu Basudewa duwe adi wedok jenenge Kunti Talibrata. Jenenge Kunti Talibrata. Kuwi adine bapakmu Kunti kuwi sing lairke si Permadi. Lah nek jeneng kita mangan si Permadi apa ora lakon dulur mangan dulur lah ye. Ngaten pulun ya. Dados menika kapernah kadang kula anem ya pancen iki adimu si Permadi. Aduh adiku Yayu Permadi inggih Kang Mas. Gong, jebule sejarahe ngono ya Gong. Ora ngira ora nyono ketemu dulur. Lah iya. Berarti lek ngono Ndara Permadi, Ndara Bratasena, Ndara Dwija Kangka, Ndara Pinten Tangsen iki trah Mandura, trah Mandura. Dadi kenyer-kenyer trah Mandura, Gong. Waduh, jan luar biasa. Truk,
Ah, pengen ngrasakne kendangane Ardi to. Masa. Jajal kon ngendang jae. Pengendange awake dhewe Mas Guru ki kecapean mambengi ngendangi dalang Purbalingga. Ben istirahat ayo Mas Ardi, ajar kendel e. Nah. Ajar kendel ngene. Nah. Narayana wonten timbaling ngadhawuh dina samangku wis wahyane mangsa kala tinarbuka nugraha saka Kang Maha Kawasa ya. Anggon ulun tumedhak ana ing Manawulusan iki loro gawe. Loro-loro damel kados pundi? Kayangan Sulaya ketekan parang muka. Ketekan parang muka saka pakartine ratu ing negara Dwarawati Purwa. Ya saka ing negara Dwaraka Kawestri sing jejuluke Prabu Yudha Kalakresna. Nek cara wetanan ana sing ngarani Manarasinga. Oh, ngaten pun ya pancen kaya mangkono. Ngamuk unggung Suratantaha ning kayangan dewa-dewa padha mundur. Nah, dina samangka jeneng kita Narayana sinaraya dening dewa. Dadi jagoning dewa waten iso mateni Prabu Narasinga. Ya Prabu Yudha Kalakresna bakal entuk kanugrahan wujud negara, Nger. Hadal dewa-dewa mundur iki ana ingkang maning ngadepi Prabu Yudha Kalakresna. Jagone para dewa Narayana. Narayana ya pancen kaya mangkono saka negara Mandura. Aku kadang mudaning Raden Permadi. Prabu Narasinga iki patihku. Gada mustaka. Aja lanyu-lanyu wani karo kekuatan negara Dwarawati Purwa. Prabu Yudha Kalakresna jagenga sing kandel, betenga sing jero kelakon mati dening aku.
Wah! Sekti Mandraguna kowe Prabu Yudakala Kresna. Ning samu barange kalah kelawan pepesten sing gawe jagat. Tiban Kyai Cakra kelakon jebol dadamu mangsa ora. Narayana Krida Brata inggih pukulun sembada madangke pepeteng ingkang mapan ana ing Kayuwangan Suralaya. Yudakala Kresna wis temeka pati, Gada Mustaka uga kaya mangkono. Ayo dina samangko jumbuh kelawan janji ulun jeneng kita kang wis rekasa, kang wis krida budidaya nentremke jagat raya utamane Kahyangan. Wis terpe kala menapa ganjaran tak dadekke ratu ning negara Dwarawati Purwa. Gunging manuwun mengulun dene kalenggan samangke kulan binusanan cara nalindra. Ya jeneng kita wenang dadi ratu ning negara Dwarawati Purwa, ya negara Dwaraka Kawestri. Men gampang lek ngapalke Dwarawati Purwa dicekak nganggo jeneng negara Dwarawati. Dwaraka Kawestri dicekak nganggo jeneng Dwaraka. Jeneng sira dadi ratu ana kene tatanen para kawula. Kawula ingkang mapan ana ing negara Dwarawati. Muga-muga kanthi srana pimpinan sing anyar bisa dadi jalaran subur makmur para kawula ing negara Dwarawati, murah sandang panganan papan. Wingi ngestaken dawuh. Jeneng sira wenang ajejuluk Sri Bagendra Maharaja Prabu Kresna. Iki dadi ratu nek ora ngomong aku to Narayana. Ya kudune WA apa piye kabar-kabar ngono. Kakang Dawa, aku ratu lho. Lah kok bedengkrang ning kono. Ayo duduk bawah. Ora. Syukurane kapan? Ya bar pelantikan ora. Jumbuh kelawan janjiku duk nalika semana. Rekasamu ya rekasaku Kakang Udawa. Aku mbiyen wirekasa sing ngancani ya Kakang Udawa. Mula aku dadi ratu negara Dwarawati, patihe Kakang Udawa. Wah inggih sinuwun ngesaken dawuh.
melu nyekseni jumeneng paduka sampun dipun lantik dadi ratu wonten ing negari Dwarawati Inuwun. Iya Kakang Semar, syukur. Pun entuk pimpinan sing anyar sing enggal. Ari kelenggan samangke negara Dwarawati mugi-mugi tetep rahayu wilujeng. Tur dasare paduka ratu menika kebon buri menika wujudipun militer. Kebon buri apa latar belakang? Sampeyan dadi pimpinan sing tegas sing teges supados kampulane bener-bener ngrasakne saka pengayomaning Nalendra. Para pejabat-pejabat niku sing ora pener dipenerke, sing salah diwenehi paukuman, kudu bisa dadi bener-bener wakiling para kawula sing becik lan sing lurus. Kaya dene ingkang kagungan kersa inggih menika Mas Bro utawa Mas Haji Budiono Rahmadi. Nggone wis pinercaya dening para kawula tetep tansah bisa dadi pimpinan ingkang amanah lan slamet nggone pinercaya nyangkul jejibahan mulyakne kabeh para kawula. Pinardawa ing kamulyan, panjang umure, sehat awake, putri-putrine dadi putri ingkang solekah ingkang piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton tanggapan. Amin amin ya rabbal alamin.